Kari nggone omah iki kok areke kok wis budal cepet men ya ampun. Pen, kon iku lho ya mari tak tukone konter anyar. Kok isone kon kok cepet mati. Dut, apa kan kok wis mak aku susah mak wis ngriyo mak kok sulung aku. Ya apa cerita kan gak nemen-nemen susahmu apa? Ndek wingi kecelakaan mak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok iso? Arek nyoba trelanyar iku lho mak. Tapi kok langsung di jurang. Sakene ndut. Uripku kok koyo ngene sih mak. Apa iku lan kate rapi daftar nang KUA. Kan masih sugih kok Mbak Sia ngene. Apa asese sudah aku kok mesti mati ku lho mak apa? Bukan kudu diruat ngene ku ndut biasa diruat. Lho kelemon lho ya apa kan iku ndut? Ya Allah ndut kok sakit mak. Aku terus saiki ambek sapa mak? Brondongku wis ilang, wong tuaku wis ilang mak. Sabaro. Oh, mak wis magrong. Ya wis ndut ya. Ya nek iso ndongakno tok kan sing sabar ndut. Uripku kok koyo ngene aku kurang apa? Aku wis sembarang kalir saiki kok brondongku kok mandang. Sri. Apa mak? Ceritane seru koyo hebon. Apa? Gendut malah mari kok kono melung kon apa? Rondonge kecelakaan nyungsep mari didukokno trelanyar. Ya Allah, terus arek melung jare Pak wis daftar nek KUA mak. Sakjane gendut yang ngene kok koyo ngene mak. Iya, ambekan aja apa ya wong lanang lek cedhek gendutku wis mati ya mak yo. Lah ya tak war. Kon sosial lu sendut uripmu paling arek takon ngruwat. Ya Allah sakjane dadi arekku arek lanang dirumati di omahe kono ya, di omah ibuke ya. Ya iya sekarang kurang dadi bojone. Dek gak ngurusi ya mbok iku dunya trile iku ya apa sing anyar iku emane Sri. Ya Allah, terus donyane wis digawa kabeh mbek arek iku jarene. Gak ngerti aku tak ditakon arek mulung-mulung tok. Ya Allah sakjane. Nek karma sak cerita Naomi aku. Mi A1 mi. Apa gendane paitun jarane kecelakaan ambek nggo trele sing tak didukokno ku mi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kurung rapi arek wis mati. Lah iya mi, ya Allah sakken. Sopo-sopo sing cedhek gendut mesti kok mati ya mi ya. Ayo membawa sial arek. Koyoke ya. Ya Allah. Kon yo diruwat kok ya arekku ya mi ya. Saiki kok pemelung-melung cagak. Lho ya mulung-melung tapi jarene maknar ya arek lanangku ya digondelang ibuke ta pancene kurung rapi ya. Dadi bojone. Ya sakken ya mi ya. Mertakno kayokmu Dik. Yo samane mertakno kok mi. Yo wis sebagai Bu RT ya. Iya, mertakno. Wis saiki ae. Wis ae.